Nggih. Mbak Mimin Apri, menika ngeten. Dukuh Ngalah Sombo kaliyan Ngrombo menika pembangunan jalan Ngalah Sombo Ngrombo menika dah bagus. Sampun sae. Sampun sae. Ugi kekompakan gebrikipun Ngalah Sombo menika pembelian tanah untuk makam. Oh, ngaten. Nggih, kalian pembangunan kerapyak sudah bagus juga. Menika mujudaken guyub rukunipun warga Ngalah Sombo kaliyan Ngrombo ngaten Mbak Mimin Apri. Andi dimanfaatkan sebaik-baiknya. Atau diupeni sing saapi-apike. Betul. Bangun iso nek ra diupeni sing saapi-apike ra nggih malah mengke mboten sae wingkingipun. Jadi masyarakat karo pemerintah ya kudu bersinergi. Bersinergi. Kudu mlaku bareng-bareng. Kersane Ngalah Sombo kali Ngrombo menika ngrembaka. Amin maju. Maju dan menjadi tolak ukur untuk desa yang lainnya. Tepuk tangan untuk Ngrombo dan Ngalah Sombo. Luar biasa, matur sembah. Tidak afdol rasanya kalau Pak Duko dereng minggah panggung menika. Oh, nggih. Pak Duko Suparjo. Kalih Bu Galuh, Mbak Galuh. Oh, nggih ngaten nggih kalian Bu Galuh Rismawati. Lah niki kan ingkang dipun labuhi menika rak Duko Ngalah Sombo kalih Ngrombo. Bu Duko Galuh menika wonten Ngalah Sombo mriki. Nggih. Monggo Bu Duko. Tindak mriki. Pak Parjo. Ayang Parjo. April lho. Untuk menyampaikan pesan-pesan moral pada masyarakat ngaten. Aja celintisan kowe, Bri. Nggih. Monggo Disambut Bu Duko kalian Pak Suparjo. Mbak Galuh. Nggih. Seperti saka Jaipong. Biasane Mas Jati, yo. Biasane ayo monggo Beb. Monggo beta. Yo. Monggo Bu Duko, Bu Galuh Rismawati kalian Bapak Suparjo. Monggo monggo. Pak Duko, Bu Duko. Katuran minggah wonten ing panggung. Paring panglipun para miyarsa. Mugi berkah Allahumma amin. Pak Duko datang penontonnya pada senang. Wayangan di Wisnu Aji murah rezeki. Wilujeng dalu Bapak Dukuh, Bapak Suparjo, kalian Ibu Galuh Rismawati, sarjana pendidikan. Kang Dalu, Nggih. Pak Cange, Bu Cange. Nggih, wilujeng dalu. Anu Mbak Galuh, nyuwun pangapunten wonten sebelah mriki mawon jejer kula, Pak Parjo jejer mrika lah. Kersane pilah sing lanang-lanang mrika, sing wedok kene. Balen sing wedok-wedok kono sing lanang kene maksudmu. Ora dingluo. Lho ora ya duwe ta kok. Sing wedok-wedok kene sing lanang-lanang sing wedok kene. Wedok iso dibetot. Lho kersane anu lho, soalnya kowe nek ora macak ngono kuwi iki wajahmu mirip karo Pak Duko. Wis tak wedhaki kandel lho, Bri. Sugeng dalu, Pak. Kang Dalu. Matur sembah nuwun kula kan rayi kula sampun ditimbali mriki nglipur warga Ngrombo miwah Ngalah Sombo. Nggih, Pak Duko. Ampun ajrih, nggih kok malah ajrih. Kuwi ku bintang tamu lho, Pak. Ten TV nggih ayu, nyatane ya cantik. Nggih. Cantik to, Pak. Kare ten nggih TV padha to, Pak. Cantik lanjut. Ngeten Pak Duko. Nggih. Gandeng panjenengan sampun ngesuwi warga Duko Ngrombo, ugi sampun napa jenenge mendatangkan kita berdua ya, Le. Nah, menika ampun dipun persani sepinten reginipun menika angsal hadiah saking kula kalih Mbak Mimin. Ampun dipun Kerto Aji. Kerto Aji. Menika hadiahipun menika kagem kenang-kenangan seumur hidup. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Monggo. Kok makake aku lho mesake. Apri lho dosa kok aku dipakake. Lho, ora apa kan nggo Lah kok nek Pak Dukuh nyun tanduk piye? nggo paset duluran kok. Tonton pas duluran. Golek Ayo. duluran mboten mesake Pak Dukuh ngono Pak Dukuh terus golek aku ning Klaten. Nggih. Mau ngersakaken lagon menapa Pak Duko?
Mangke nderek mawon masalah lagu ingkang baken saestu kawula ngaturaken ageng panuwun dumateng sedaya kru Nyu Kalimasada. Nyu Kalimasada Mas Aji nggih. wonten ing wekdal dalu punika sampun saged paring hiburan dumateng warga masyarakat khususipun Ngalasoma Ngrombo peketin wontenipun bersih dusun wonten ing taun 2016 Nggih, Pak. Nggih. Lan ingkang salajengipun kepareng matur sampun Bapak Ibu warga masyarakat khususipun Padukuhan Rombo saestu kawula ngaturaken ageng panuwun awit dukungan sedaya kemawon dumateng kawula karana menapa saestu kawula kedap malih mbok bilih sampun badhe purna saestu sedaya dukungan ingkang awujud menapa kemawon kawula namung ngaturaken ageng panuwun lan saestu saklami kawula dados dukuh menika watawis pembangunan khususipun rabat beton wonten ing Padukuhan Rombo watawis kirang langkung 3 kilo menika sampun saged karampetaken. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insyaallah wulan ngajeng wulan September menika tasih sawentawis wonten margi ingkang enggal menika badhe kawula rabat malih menika saking dana keistimewaan lewat Dinas Tenaga Kerja Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Tepuk tangan kagem Pak Duko. Pak Duko mau anu lho Lek badhe purna lho menika. Pak Duko. Alah Pak. Kalih sing duko sing baru, kalih duko sing anyar panjenengan kudu ngandani tetep nek wayangan bintang tamune Mimin April jangan kudu memastikan. Insyaallah. Ampun untuk Matur nuwun nggih Pak Parjo. Sampun nonton tekane stafet lho, Pak. Pak Parjo lah iya. Bapak, Mah medeni wong. jenenge memperjuangkan warga ngene lho, Pri, kaya tenanan. Nggih. Pak Parjo lho ndredeg lho. Mboten. Celonone lho Lek keder. Nggih boleh namung mekaten pesen saking kawula mugi-mugi ing samangke angge ingkang gantos kawula saged nglajengaken menapa ingkang dados program warga masyarakat mliginipun Padukuhan Rombo mekaten. Cocok nggih, Pak. Wonten program KB mboten Pak mriki? Ya nek Wonten, Wonten nggih. Nggih, wonten. Nah, menika nawi program KB menika apa jenenge sosialisasinya itu lebih dekatnya dengan kesenian. Tuh, ngoten nggih. Pak. Nggih, matur nuwun. Kemudian sampai ke Mengke program disampaikan KB. dulu. Saiki Bu Galuh mbok pilih. Bu Galuh, Nggih. monggo Mbak Galuh, kita seumuran ya Mbak ya. Ya, ini nilai-nilainya nah, Diceklekan dulu. ora muni Dik. Nggih. Monggo. Monggo Mbak Galuh Rismawati Galuh. paring pangapunten. Dek Galuh. Galuh. Tuaku Iya. setahun lho, Pri. Kok lho. Kita sama-sama jomblo ya, iya. Apa kita jadian aja yuk? Pri lho. Namung derek tetungga mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing Ngalasamba ugi Ngrombo semakin guyub rukun, Amin. Amin. tambah berkah barokah dumateng sedaya warga Ngalasamba Ngrombo. Bentenipun kala wau Pak Parjo nyuwun pamit, kula badhe nyuwun dukungan soalé nggih niki nembe enggal. Kurang lebih baru 1 tahun. Dadose nyuwun dukungan sedaya warga masyarakat Ngalasamba Ngrombo. Oh, nggih. Support dukungan, arahan nggih to Bu wong jenenge kaya kula wedok iso kemajuan ya aja maju banget. Tujune kowe ora dadi wargane Pak Parjo lho. Napa? Pak Parjo bingung nulis jenis kelaminmu ning KTP. Napa? Lah ditulis apa ning nggon KTP? Gambar pleci ae no. Gambar apa? Gambar manuk pleci apa? Gambar pleci. Wong edian. Sembah nuwun Pak Parjo. Mbak Galuh matur sembah nuwun mugi-mugi lancar, saged membawa Ngalasamba untuk lebih maju lagi. Amin. Amin dengan pengestunipun warga Ngrombo dan Ngalasamba Ngalasamba, semakin dekat dengan Warga. warga. Semakin dekat dengan jodohnya juga ya Mbak. Amin. Pak Parjo ngersakaken Ngersakaken napa? Napa ngersakaken kula? Sampun. Ngeten Pak Parjo kan ajeng pensiun. Nggih. Nggih to. Mbok menawi benjing badhe wayangan mulih mboten napa lho Pak.
Nggih to, Pak. Insyaallah. Wis ra kok wis ra tok pesangon sik mbok kon wayangan. Pensiun itu pesangon saiki dukuh ki. Etok lungguh kok. Lungguh ya etok mangkurep ya etok. Nglekar ya etok nggih to, Pak. Pilih sampun. Dereng sampun. Dereng. Mesake Pak Duko lho apri kok malah ya sampun Pak mboten dados menapa ingkang baken warga bingah hatinipun seneng terhibur nggih to Pak. Pak Duko seratipun wau ngersakaken lagon menapa? Seratipun niku dereng kepanggih niku Pak Pak. Dukuh, mbok menawi nika Ibu Sutiem. Nggih, leres. Oh, walah. Menika ngersakaken rujak jeruk kalian caping guna. Oh, rujak jeruk. Maringi 700.000 matur sembah nuwun. Nggih, ngaten. Sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak. Sembah nuwun nggih Mbak Galo semangat nggih. Nggih, sembah nuwun Pak Dukuh kalian, Mbak. Wah, Pak Duko niku lho. Matur nuwun Matur Pak. sembah Bu Duko nuwun. mboten sangu. Sembah nuwun Pak. Bu Duko. Sembah nuwun nggih Pak Duko kula dongaaken sehat, panjang yuswa, murah rezeki mboten lokak tambah kebak. Amin. Alah, salah. Nek karo apri Tambah sing vitamin. Heeh. karo apri kok singgung sing ya. Lah nek karo Pak Duko ora apa-apa. Lah nek karo Mbak Galo ya ora oleh. Iki apa? Niki Mbak, jenengan melu Pak jarang kula sawer to. Iki tak sawer. Masa sih? Tenan iki tak sawer lah. Tenan Tak apa? sawer dulu saking Pak Dukuh Suparjo. Yo, saka Pak Duko, Lek. Wong loro kok banci di banci ladan. Ya iki Cemburu. wujud pengen kowe pengen. Aku ora mata duwiten kok. Aku iso golek pangan dhewe kok. Ya wis didom loro. Mah rasuti. Mbak Mimin, kecemburu sini. Mau kok. Ini ya. Gila nih. Kok PHP wae. Ora. Tenang. Heeh iya. Ini. Ya. Aja ngono kuwi. Nek Mbak Mbak Apri kan tak sawer. Nek kula niku nggih Iya. alhamdulillah nggih mboten sombong mboten takabur. Nek pangan kula ora golek eker-eker dhewe. Heeh. Sing kula butuhke niku mung kasih sayang lho. Oh ya, sik nek mati sayang aku nomor 1. Tak sawang kok kene iki lho. Lho tak sawang kok kene. Oh, Mas Haji badhe nderek ngeterke suntik bae to. Sehat-sehat nggih Mas Nggih, Haji, matur nuwun, Pak, ya. lancar. Nggih, pasti, Nggih. Pak. Pokoknya wayangane bergas, Iya. semeleh, Iya. penak, lancar Nggih, berkah. jadi belajar. Nek bintang tamu pun telas niku mang jawil kula. Oke. Nek Terus sindian terus mandap. purun. Rane. Nek sindian nom-nom ngeten iki pun Oh, ngono. payu kabeh mang ngejak tuwekan ngeten niki. Oke, jarmu kok jangan mati ya. Aku ditembak ngene kok. Aku Lah, ora kecer lho. ora adu seminggu aku engko. Mingko nek mbok dembok kulite nglikop lho. Aku kelengkap ya. Nggih capek gunung kalian rujak jeruk. Capek gunung kan Apa sih capek iki? gunung riyen. Oh nggih. Jumenengaken Mbak Nada. Iki saking Ponorogo sepah Mbak Nada, monggo. Mbak Nada kalian Mbak Vina. Vina. Oh, nggih. Yo, Nggih. mula rancakane kok gender ya. Ayo, bajing loncat, Cok. Yuk, buka. Ayo, Mbak Nada. Spotnya sudah. Ayo, Dek. Eh, Nada Citra. Luwes banget ya nduk nada citra kaya nom-nomanku dhisik jaman dong dirusak tukang son ya. Kok terasa? Aku ngetutke jogete nada iki. Susuku mah nglumpuk eles Mas. Jadi susu Ngumpul. berarti susumu ki kumpulan malah rukun nih semen. Kok Mas dadi siji kok tumor. Susu kok iso jalan-jalan tekan geger banget nek susu apa? Lah kowe dhisik kae mah nang ngisor kelek. Lah iya. Lakumu ngene. Lah iya.
Susu uang apa susu wewe? Selamat malam Dek Nada. Ya, selamat malam. Iya. RGL. Iya. Selamat malam Dek Vina. Ya, selamat malam. Ya, lah ayu-ayune. Terus dia cok wutuh-wutuh ngono ya. Iki ya dicokot lemut barang ora ya. Kowe iki nek wis dandan wedok kok nek iru wong wedok ayu kok ya jarikmu sesak elek. Nang ah. Kulo ora nyari bosan. Mbak Pri, Nun. niku mau Mbak Nada niku kan saking Ponorogo. Ya. Turun ten Solo. Nggih. Nggih terus dijemput kalian Mas Nanang lho. Oh, Oh, ngono nang. oh ngono nah. Ngono nang. Motoran berdua. Ayo, Nduk. Ngono nang. Oh. Piknik neng pojok. Nah, Delok iya. plenukan gunung. Saniki teman baru Enak. kula, Mas. Oh, Teman baru. tak mangke bojomu lho nang. Ki pamundutane Dek Nada tesih kuliah nggih. Sampun lulus kuliah. Sampun dulu Dek Vina udah. Sampun selesai, mangke wisuda Oktober. Oh, sudah Oktober. Sarjana seni kabeh. Ya, jan. Aku kan bolose kok dadi ora lulus-lulus. Tapi Mbak kakak Nada menika kuliah wonten Surabaya. Oh, Surabaya. Oh, lah neng. Neng universitas apa, Nduk? Airlangga Surabaya. Airlangga Iya. Surabaya. Ada Lekmin kan universitas jenenge Ais. Upil. Kok upil. Jurusan apa menika? Universitas Perikanan Ikan Lele. Oh, Upil. Perikanan ikan lele. Ayo capek gunung jenggleng. Wayahe. Lekmin jenggleng. Ya kowe barang. Ya sing rabawa jenggleng. Sing ngeten nek boten ben tambah gayeng. Tambah Iya, MC kondang saya Gunung Kidul. Sinten? Palian. Mas Eko? Oh. Oh, Mas Eko. Oh. Kok ora setujui ngapa to? Kok ora sarujuk. Oh, jam bapat. Walah. Dipun saking Mbak Vina. Iya, Dek Pin. saben bengi nyawang kon. Siap lho, Lek. Sik sabar ya, Nak. Sabar. Nyawang budi. Nggih. 51 lho cek cantike kok ngene. Maksudku Piye kencana karo kanca-kanca ben ngono magleng. ya. Ngejak sing apik. Mbok ya ora nyekait kancane dhewe. Nang. Ayo. Awas lho, Lek. Yuk, kose. Piye to kok angel men? Jreng. Pas aku mumbuli nyawangku jreng. Oh, unine Jreng. jreng. Ya, yo coba berarti ku nek Mbak Mimin jegleng nunine Jreng. Bareng karo mbulku. Ayo, yen memacang. Yen memajang Yen memacang. Memacang. Macang. Iki sinden gejala stroke kuwi. Lah kok memajang. Kene lho atraksi. Aku gur sumelang lho. Geronge ngarep ki nek ngantek kesampluk aku. Sampluk apa? Kesampluk pentrongan. Yen memajang among karo Tak paten lho. Kok ora gawe wong tuwa ya Allah dosa lho. apik Wong banget. tuwa iki malati lho. Nek iki ora. saya sangat loh. Saya. Nada ya melu-melu apri. Oh, nggih. Barang basa aja sangat tak ini. ikuti. ya Allah. Nonton sing apik ke budhe niki. Ya, Di. Jano. Ayo ingat kata nek njenggleng lekmen unine piye? Jreng. Dadi antara aku mumbuli bareng karo Jreng lho ya. Kudu kompak ya, Mbak. kompak no. Ayo. Bayar larang kok ora kompak. Aku tekan kene
16 juta. Mulai ra nggondas kuwi engko. 10 nyangan. Kompak to ya kok. Gunane gamelane nggo apa? Ora nggo tutuk. Jenenge gamelane tutuk bareng. Jenenge gamelane ditutuk bareng. Sabar. Kok sabar, Pak? Gur nganggo contonge aku. Sabar. Kene ora kene. Oh ya sabar. Gur nganggo contonge ya aku iso. Jenenge gamelane ditutuk bareng. Mbak menawa kowe kurang cerak, lho pindah kono. Mbak nang, mbok kanca-kanca dikumpake. Kok kaya cak sarjana sino kaya wong ajaran. Pirang-pirang ki hamba. Pelekke. Piye dadi piye karepmu? Masih ditutuk bareng. Tutuk bareng. Heeh, tabuhe diangkat bareng. Diangkat bareng terus. Nah, tutuk. Cek sak kaya-kayane. Digetke. Tak kira tutuk kancane. Ayo. Yo. Digetke, Cok. Kurang piye jare kok nabuk. Kok nyangking tas iki nanti? Dasare kula pun dilunasi kalih panitia. Heeh. Kula ora rumangsa diregani, rumangsa dihargai, rumangsa tidak dimanusiakan. Ala tanpa rupa aku bintang tamu nasional. Prabu Telasun TV. Par mulih. Mulih. Nek arep mulih ngawasno. Nek mbok gawe tas. Men ra ijo. Sayangku, ampun gitu, jangan marah. Kanca-kanca mbok di briefing aja menyakiti bintang tamu nek antek kagoli wong wedok iki tambane angel lho, Mas. Aduh yo. Wedok rung dadi kok. Sini duduk sini. Aja sok natoni. Wong wedok iki 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek perasaane bacot tatu. Aduh. Nek bacot sakit. Tak golek tisu. Tercapek-capek. Golek tisu, Pak. Kowe durang ruwake. Nek ati bacot lara ki pulih angel. Walah kok mbasa nangis kok ora metu iluhe mah metu mbele piye. Ana do nyepelake karo aku, nek karo Aprit do ati manja-manja. Ya ora, wong jenenge garek omongane kencane karo. Ora urusan. Tabukanmu ora karemu. Engko aku tak ngombe-ngombe sik aku. Oh, mimi. Wis yo. Kok diane kaya batine ae. Wis wedakku goleng njaluk wedakmu ya, Pri. Kapok salah yak-yakan. Pacitan. Ora ngetutke to kowe? Ora mampu kok, Pri. Ngapa? Lah tedon aku. Lah kok masa kan ngene-ngene ya ora. Allah. Apri lho sur kon ngono ya nganggo etika kon ngene-ngene ya ora mampu. Dadi jumboke kendangane. Faktor U ya, Mbak. Untu. Usiae lho. Ayo sapa ki mau nada. Kaya itu hiburan kowe. Nyekait wong tuwek. Janjine kau piye aja ngesok-ngesok aja mepet-mepet
ngoten lho Mbak Min, sing semangat lho. Mbak Apri. Heeh, Goyange kaya Apri ngoten iki ya. Nek kula nek kon berbeda karakter. Kula kan body shaming kon ibaratnya kon apa terlalu mengeksplor tubuh, kula ya iso. Ning rasa kula mboten tekan. Oh. Adat ketimuran unggah-ungguh sopan santun. Ayu aja kemayu, pinter aja keminter, sugih aja semugih sak madya. Dadi kowe nek cara-carane cerak wong lanang ngono kuwi wegah. Ya wegah. Digodha wong lanang Ya wegah. nek dibayar Nek dibayar ya gelem to, Pri. Masa wis dosa ora bayaran. Wis dosa digenengi mulih ngaplo nih. Nek bayaran kan sah dol tinuku nggih, Bu. Ayo parian iki parian. Ah, parian. Iki papat iki ya parian ya. Heeh. Wis sik. Aku Heeh sik. gua uwo Dua uwo. isine tahu. Isine tahu. Pak Parjo dukuh. Heeh. Dek Princess I love you. I love you karo Pak Duko. Karo Pak Dukuh kan wis meh purna to Le buat Heeh. penyemangat Pak Dukuh. Ngono lho. Sinau wis purna secara administrasi ning gue tetep yo ngopeni warga ngrombolan sak kiwa tengene. Iya, sesuk mesti pamitane saya akan kembali ke Ngerombo untuk menjadi rakyat biasa. Ayo Nduk Nanda. Ayo. Nduk Nanda Citra. Ula sawa. Ula sawa. Wah, seneng Ya Allah. Aku mbayangke kowe wis kesakitan yo. Sajake nggih glapingin ula. Digoncengke Mas Nanang pisane kok terus ula. Terus ula sawa. Ulane kon. Ayo. Ula sawa. Kok cendek? Neng kali. Neng Neng kali. Yo yo ora apa-apa. Mugi warga lah yo. Warga Ngrombo ngrombo. ngalah sombo. Ngalah sombo. Kadah rejeki. Allahumma amin. Yo Vina yo. Tuku nangka. Tuku nangka. Cacahe telu. Cacahe telu. Mugi sedaya warga ngrombo. Ngalah sombo. Lan ngalah sombo. Manggih rahayu. Allahumma amin. Ayo men, Suki men. Yo nut panut. Pak senjata makan tuan. Aku wudo. Gilane. Ini wong ayu ya sasah bae meh nganggo rok mini, nganggo yukensi, arep nganggo ora masalah kan kemulusanku terpampang. Aku wudo Disosor meri. ditubruk yoga. Wah, Yoga ini ya yang sangat beruntung mendapatkanku. mana lelaki yang tidak beruntung itu? Aku wudo ditubruk yoga. Mugi warga ngrombolan ngalah sombo bagya mulya. Allah. Allahumma amin. Yo lanjut Akhir aku wae. wudo kok do ora rela ya. Lah kaya gendera. Blenger. Wudo kok malah kaya tiang bendera. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarta Kumandang suarane. Intan Kali ngolon apa setiane kelakon, setiane kelakon. minumane banyu bane.
Goyang incest, yo yo yo. Ya. Sekarang bisa nang desa. Kene ora ilang. Dene padha ora apa. Matur sembah kula sampun dipun pinanggani menika caping gunung kalian Mbak Mimin Apri dan Mbak Afifah dan Mbak Siti. Mengke rujak jerukipun wanci gara-gara. Gara-gara nggih. Tasih kalih seniwati kang dereng jumeneng. Nggih. Wonten Mbak Anggita Mbak kalian Anggita Mbak Brilian. Menika wonten saking Pak Sukiswa. Pak Sukiswa. Nggih, sing kala mbiyen nggih rawuh wonten ing Trembono. Nyuwun gubuk asmara. Oh ngaten. Mbak Mimin Apri lenggah riyin mboten apa-apa. Oke, Bos. Mimi sik gawe jeruk Wau apa-apa. ampun supe lho kitir sumilir kalih napa wau. Kita Nggih. sumilir kalian apa Mas? Kados Oh, kados sejati. sejati, oh iya. Nggih. Mbak Brili kalian Mbak Agita jumeneng gubuk asmara. Sinden saking Madiun kalian Pacitan. Nggih. Wis siap no? Apa lagi mlaku ta? Ya. Sabar, Oh iya. Eh, Wilujeng dalu Mbak Brili, heeh. wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih. Ampun Pak Thomas to. Pak Dalang nggih. Oh ya Pak Dalang. Pripun sehat Pak Dalang? Pestune sehat aja. Alhamdulillah nggih. Minangkani pamundutan nggih menika. Nggih, saking Pak Sukiswa. Nggih, menika gubuk asmara. Nggih, siap Pak Dalang. Monggo. Dalu Mbak Gita. Nggih, mosok sing disapa pacare tok. Ora. Apa pacarku kuwi? Lah piye? Lah ndek wingi curhat, Uduh. curhat nangis ki ngopo? Uduh kuwi beda. Beda. Saya Ada. Ya, heeh. Gubuk asmara saka Mas Tony, yuk. ayo kalimat saja lagi.
sajroning ati jatah lumpur saya merati aku kowe dadi karma aku bekas mara Nggih, matur nuwun Mbak Brili kalian Mbak Anggita sampun minangkani. Sampun minangkani pambundutan Gubuk Gubuk Asmara. Tasih wonten kitir sumilir kalian katresnan sejati. Ya. Kasetian jati. Kasetian sejati. Jati. Katresnan jati napa setian? Kasetian. Kasetian jati. Ya. Oh. Apa? Kagem panitia. Diaturke apa le? Khususipun Pak Agus Widianto. Kita sumilir. Oh, iya. Sumilir ya. Sinten minangkani Mbak? Nggih, dipun Oke. minangkani ngoten Sinten? kok. Nggih Dedek Mimin kalih Mas Apri to. Oh. Didik mimingan Mas Apri. Ayo lega, yoga ta bagus. Kok sik lelang apa nih? Burung on. Kitir sumilir. Kitir le ta bagus. Gitir. Kitir. Iya. Mbak Apri. Mungkin Apa, di sayang? goro-goro lho. Gitu. Tak cium malah. Goro-goro Ora sama wae. Mungkin kan. Bareng kula kok. Lah mugi wis tuwa. Heeh. Engko wis entek PPO 3 lho iki. PPU bojek model. Remasam karo GPU ya, Bri. Raskar buat rekontal kok, Bu. Nah, dragon kok Bu niki. Ya, gitir sumilir. Javane Sampun cuma wis maju juga, ya. Sampun dipun panangani gitir sumilir Mbak Mimin dan Lu Pak mati, Apri. Hence kasinggihan. Jan dereng nate kepanggen to Mas Eko. Mas Eko Ya kan tesih wonten pambendutan menika. Kasetian jati. Nggih, kasetan sejati. Duetipun Mas Eko Mas Eko monggo. Mas Eko Jumeneng. Monggo. Nggih. sama siapa ini Kasetian Duetkan Jati? sama Mbak Nada Afifah. Afifah. Oh ya. Ya, oke. Ayo. Mbak Afifah. Mas Eko ki ini alus. Alus nggih. Rifki ya alus. Bar diamplas kok. Saking aluse. Arep diopeni Mbah Mimin gelem ora? Maksudmu apa ya, Bri? Dadi putut iki zaman SMA melu Mas Toro saiki wis sarjana. Ke zaman aku cek piye? Rifki arep dijak ning Karang Nongko. Lah ngopo? Ku pajangan omah. Kok pajangan mau. Anu iki kan ya MC. Kowe kan ya MC. Ayo adu siaran. Dimulai saka kowe sik. Siaran MC. Oke baik Bapak Ibu yang terhormat. Kali ini hadir sebuah nomor lagu Kasetian Jati. Hadir bersama Mas Eko dan juga Mbak Afifah. Hadir baik sebuah nomor lagu dihadirkan bersama beliau berdua. Baik. Sagung para taksiah kakung mewah putih. Kok takziah lho. Jenazahe sapa kowe apa piye kok? Nongkrong jali koco. Ya le. Yo. Sallallahu Muhammad. Lai. Rasa tresno son kon saiki wis bisa ketro. Kastan sejati. Nggih, ngoten Mbak Mimin. Nggih. Menika tesih wonten pambendutan setunggal melih. Nggih, menapa Menika nggih? saking Pak Agus Widianto, menika Pak Agus. ketua panitia. Oh, ngaten. Ketua. Nggih, dalemipun saking Ngalasombo mriki nyuwun kerinduan. Kerinduan. Iki sing tutu sing tua-tua iki lek. Nggih. Lagu tua lek. Bilangun lho kenapa? Nang milih, Budi. Kowe duet mar karo sapa? Nggih. Manet karo nduk nada ya. Dik Nada. Nada. Nada Citra. Betapa hati rindu. Wis tuwa apa ya nganggo rindu ya, Pri. Wong toyo ini gegarek kerokan karo
Kerokan karo watuk wating. Geden-gedenan entut. Ya ora pri. Wis tuwa ya ngapa ta Le? Maksudnya garek menepke rasa. Wis ora butuh validasi, wis ora butuh pencapaian, sing penting sehat kuwi nomor utama. Karo mengestuni putra wayah ngono kuwi. Nuwun sewu, Pak. Niku ngeten Mbak Mimin. Niki saking Pak Agung. Mundi dawuh Mas Agus Widianto keng minggah Bapak. Oh, Mas Agus. Oh, nggih. Lah cocok no. Mas Agus Widianto. Sampun ten mingking kelir kok niku. Mas Agus dawuh. Nggih. Kok Mas Agus Widianto kersa? Oke, yuk. Mas juga seperti Mas juga. Iya, Mas juga. Monggo Pak Agus. Mas Agus Widianto. Dalu Mas Agus Widianto. Ini mode muda. Mode muda. Mau kan batikan saiki kaya arep nyanyi kerinduan ya salin. Salin sing gaul ngoten. Sugeng dalu Mbak Cangkik, Mbak Libu. Sugeng dalu Mas Agus Widianto. Derek ngregengaken kaitanipun kalian linggitan wonten dalu punika. Sembah nuwun sanget nggih. Pak Agus. Siap Mas Agus nggih. Tepangalien kalian niki. Cepetan mawon nggih, Pak. Oh nggih. Wektune selarak lakone selarak. Oke, siap. Tinggal meleh nggih. Nggih, siap. Nggih, siap. Oke. Nggih, monggo kerinduan. Mas Agus Widianto kalian Mbak Nada Citra. Nggih, Mas juga. Sembah nuwun Pak Agus Widianto kersa ngregengaken dalu punika. Amin. Pengatur sembah nuwun sanget nggih. Sembah nuwun Pak Agus. Nggih, sembah nuwun Pak Agus. Aku pangling lho karo Pak Agus. Nang apa? Ngagem baju preman karo batik mau lho, Dadah Pak Agus. Aurane beda ya, Nok. Ngatos-atos mandhapipun. Tambah enom. Lah nyawang Pak Agus kok rahimku langsung keram ya, Bri. Oh, tedun kuwi mau keram to. Oh alah. Sampun jam setunggal. Ije Mas Haji matur sembah nuwun. Lagu panutupan limbukan nggih. Ije matur sembah nuwun. Badhe paring pangatika dhateng warga Ngalah Sombo kalian Ngrombo monggo. Sembah nuwun kagem warga Ngalah Sombo Ngrombo, sedaya panitia, Pak Duko, Mbak Duko, Pak Lurah lan sedaya ingkang kepareng rawuh wonten dalu punika matur sembah nuwun. Wonten kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten, mugi-mugi saged kepanggih sanes wedal. Mugi-mugi slamet to sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing mirsani tanggapan. Matur sembah nuwun. Nggih. Dherekaken Mbak Mimin nggih, sembah nuwun sanget nggih. Mbak Apri dherekaken atus-atus nggih. Oke, sayangku. Nggih. Ya, tatus kelakon nggih. Bijak kepanggih pare Bapak 29. Lancar ngantos lancar nggih. payon. Ya, nggih. Ayo Mak. Sawandara dhisik mengko ndak nampa duka. Ayo Yung. Tan samar pamoring sukma sinukma ya wenayu ing asebi. Oh